Dita terus Mayang. Ayo kowe ganti. Iki dedengkote duwe Jolaras Indonesia. Oh ngono. Iki leluhur sinden. Jenengane arep ngarani tuwekan rasine. Ora. Kamu kan masih muda. Lah kula biyen ya tau nom. Ya bener. Tau rapet. Ya nggak teko. Saiki yo sik rapet Mas. Iya ya. Anu Pak, asine sinden kula sing lawas-lawas niku lara ati ketika kula niku ngelem sinden anyar sing baru masuk. Ngono kuwi lara ati. Lah jenengan ngoten niku kok, Pak. Lah ngopo? Dik mbene jek anyar ya dionokke. Saiki lawas kok terus dilupakan. Lah kedok ngeroyok aku. Lah nggih nyet ngono lho, Pak. Masalahnya ngene lho, apa-apa kuwi nek jek anyar keme dilek mawon. Piye ra iso jawab. Jenengan iki mbok ngelingi. Lah kuwi lagi ping pira? Ping pira? Ping pindho. Kula wis 13 tahun ning kene. Melu aku wajar nek do jeleh wis wajar. Ket perawan nganti rondona yo, Mbak. Lambene Mayang. Ya perawan nganti rondo ora bineh lho pisan. Ha yo nganti rapi. Piye kaya ngono kuwi. Ning ora aku tetap setia dengan kamu semua. Ngono lho. Ada aku juga ada kamu, juga ada aku. Inilah yang dinamakan simbiosis mutualisme. Nah, makasane. Simbiosis apa kuwi, Pak? Berarti simbiosis apa? Saling berkaitan lho. Saling menguntungkan gayane bahasane. Golek wis berkaitan gek saling menguntungkan. Untungnya pira? Ya. Untungnya pira mambengi ora terima kasih karo aku. Sampun kok. Wis. Saweran 200 mambengi. 300 lho. 300. Oh, ya syukur. Meneng ae kok dijaluk neh. Mau padane juragan kae apa piye? Saweran jaluk neh. Kene iki wong los kok. Mangke melih nggih, Pak. Mangke melih. Ya ngenteni sing di omah kok nyawer apa ora kok. Mambengi nek sing nyawer Gus Miftah, duwite ora enek sairine. Duit kok iso genis kabeh ya. Kayak lagi ngetok. Ya. Ya iki ana sing nyuwun iki jane apa jenenge? Mbak Santi. Ya, Mbak Santi. Heeh, titip anu nggih. Om kangge nduk Niken Salindri 500.000 nggih. Mengke kan nembang sambung wanci dalu. Ning iki uga ana sing nyuwun lelagon garap gamelan Bali. Nah, saking Mbah Joko Mulyono. Nggih, Kuncen Gunung Tugel. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng. Gayeng Mas Kangko gamelan Baline ditabuh nggih. Nggih. Mas Ngadinu Pondok Ungu uga saking selamat malam Mas Kangko, selamat malam nggih. Nah, saking Jogoboyo Sugiwaras Prambon. Oh nggih. Nah, cara Bali, heeh. Suwun dalu Mas Kangko, nderek monitor Mas Kangko. Laris terus diparingi sehat, kewarasan. Allah saking Allah, amin. Nggih. Ora kuwes lelagon nggih. Nah, yo. Cara Bali, ya cara Bali. Pak Sukri ana caraka juga melu live TikTok. Ngono. Ya. Bar iki gek persiapan mboke karo anake buduwi karo nduk Niken sambung wanci dalu. Nah, ya coba kaya ngapa? Ayo, kaya apa? Siap, Wi? Nggih. Nah. Mayang? Nggih. Dita? Siap, Pak. Siap, Rek. Cang. Ya. Enggak diterusno. Gak, aku ini cinta kamu semuanya kok. Dwi Jolaras itu bukan sekedar rombongan yoga pengrawit atau gimana neng sudah mancing seperti keluarga sendiri. Nah. Oke, ditum sithik. Sok dadi koperasi, Pak. Dadi koperasi. Koperasi apa? Utang ke duit. Utang dong hilang kok. Mboten sik to. Kok oke didum sithik iki piye to? Oke ya didum akeh no, Pak. Oh iya ding oke didum akeh. Aduh konangan asline. Wis cangkeman. Do kendel kabeh saiki sindenku cangkeme elek-elek, Dok. Lah nek meneng ae jenengan tindas terus lho, Pak. Ora tau mbok lem belas lho. Lah sing dilem sing anyar terus. Sing anyar. Kene iki ketok tuwek awak iki. Alah karemu. Kowe iki bangsane ditutut katut. Ya Allah. Ya Allah. Ngene ya ngece. Ngece. Cek rapet wis perawatan barang. Iya ya. Lagi do wani kabeh karo aku. Ha iya kono wong akeh kene wong siji kok. Lah aku diserang karo sinden-sinden bojoku malah ngewangi sinden kok. Lah iya ayo Banyu aku Banyuwangi. Gamelan Bali. Dados.
Terima kasih. Ya, ya. Giliran season yang kedua untuk genduk Niken Salindri ya, Nak. Ya,